Wes, meneng ojo babas, Bu. Ndra, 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 lihat sini. Nah, dengerin ya, Bu. Dengerin ya, Ndra, Ibu lah. Kalian yang ngeliat TV ya, Ndra? Ngeliat TV. Nah, lihat sini, ya apa lagi nangis? Ya apa lagi nangis? Ayo nangis. Ya mana cak nangis, bapak cak nangis, bapak bapak. Nangis, nangis, nangis. Bapak cak nangis, bapak, bapak. Bapak cak jerit-jerit. Bapak, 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 bapak. Jerit-jerit. Yep. Duh, ngocoknya mau kayak kamera. Nah, Indra nyurung-nyurung. Bapak cak nangisnya, cak ro nangisnya, jangan lagi gede. Bapak cak ro nangisnya. Bapak, bapak, bapak. Ndra, ngadep rene, Ndra. Ki lah ya. Ki ya. Papi. Papi ini papi ne. Ayo. Ayo. Saya coba lah gak sampai gambare rek. Cek lah biru ki ya ngocok lagi. Ono mana warna api tak pakai lu. Kalau ada sing warna api ku tak bakal kelap apa tak tuku. Kalau wis rawat. Ayo, ayo, ayo.
montore Mbak Nari. Kali sepeni iki Mbak Sri. Dah. Iya. Mau nanti kan pung. Meneng apung, meneng apung. Eh, Indra, Indra. Lah. Lho suarane lho temeng ngene kok gembreng ngene ya opo iki. Nil. Ya melo nil. Wong aku biyen lek ngamati ambek Toni lek anu bareng. Oh iki arek iki enak. Ton, iki jelas. Iki enak ngerti ya. Iki wangel pelajaran wong ngerti. Iki arek iki enak dadi enak ya. Bareng Bu ya dite biar mate. Ini enak sih sune ya. Pak Budi rasa tinggi dek, jangan ngarep. Ojo, boleh-boleh senang konten ae. Ayo kok mau. Saya agak itu. Ayo. Selasa ya? Iya. Selasa lah, enggak. Oh, kok keluar? Lah aku lo ngarep lah ya kena terus lah aku. Nonang, kiting nang. Nonang juga kembali dibicarakan ada prospek. Ayo, mana siapa? Kak Ajan. Wadah, sama nih Wen. Ya Mia, mas. Kau Mia. Ada yang ngeluh kalau Mia. Aku ganti ke Papa. Ya, kemarin itu lanteng ya, kayak sok itu kan, kemarin nganter. Lai kah itu hantu. Amat aduh.
Nang, ora rene nang. Yes. Isi apa nih? Kenapa? Oh, taman nama. Bet. Baru bahannya. Bang. Neger. Ini apa Mbak Dhai, mana? Tentang toko kini pak ini tuh ya awak ikat gerikin macet di tembok ya bukan ya awak ya Hendra. Hendra ndelok monyet to. Dadah, kalau masalah.
hahaha.